pawisina nirkese rega diri nikmatane sampean kaya barang luwaga mamai Ainun sing gue banteng mamai Ainun mamai Ainun sing gue banteng mama Ainun sing gue banteng duh diriku jaluk imbu paperehan terhina diri langkah regane papai Ainun sing duwe banteng papai Ainun sing duwe banteng papai Ainun sing duwe banteng papai Ainun papai Ainun sing duwe banteng papai Ainun papai Ainun sayang sing duwe banteng papai Ainun Bapaknya Ainun sing duwe banteng Mamai Rehan ingin kula dibuai kaya ampas di lelara selawas-selawas Erika, sing gue anong, anaknya Bapak Samin, mantune Bapak Samin. Senajan pengin pernah barengan, tulung aja nanggep murahan paperehan. Seenakin jaluk hubungan badan, nanggep sun. Pajar jaluk imbu mamai pajar hirhina mamai pajar mamai Rehan wong parian sayang disiksa diri wong parian paling sayang siapa mak mama siapa anakku sayang mama siapa nak jaluk imbu mamai siapa Sapana terhina